Hmm. Oh. Terus ada di opo iki peternak iki? Makan mundak terus. Ndok saya medun, saya medun, saya medun. Sik dinyang murah timbang dinyang murah tak gawak nih pisan. Wes. Loh. Iki. Loh. Wes. Ora. Dinyang murah karuan ngono ae wes. Kabeh iki, yo. Alah ora mikir. Dinyang murah kok. Ono. Karuan lho. Oh.